Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. وأزواجهم وأولادهم وذرياتهم ورسولهم وسمعهم وجميع أنبيائهم وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وعماتنا وعماتنا وأخواتنا وأخواتنا ورسولنا وفرعنا ومن رسولنا ورسولنا ولجميع المسلمين والمسلمين والمؤمنين من هذا الحي والأموات ونخص خصوصا إلى جميع من حضر في مجلس هذا جماعة مسجد ونخص خصوصا جميع خلينا المسلمين إن جميع خلينا المسلمين في غزة وفي فلسطين وفي سوريا وفي اليمن في كل مكان وزمان الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu alaihi wa sallam. Ibu Rian nggih, anggota sampun ngasta tarsana, Bu. Dibuka halaman pertama. Nah, iki diulang-ulangi mari, diterus mari. Halaman pertama. Sampun mangke langsung diwaos saran-saran niki mutolaah. 1 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3. Abatasa naik, jahan khoda naik, dadarozatun sasyamsondon. Baris kedua 1 2 3. Abatasa naik, jahan khoda naik, dadarozatun sasyamsondon. Ketiga, ajasada bahashada takhonsada hadofara. Baris keempat 1 2 3. Jahasada naik, syahadaba naik, takhosorotun dorofada. Baris kelima 1 2 3. Tabataja naik, sahasyara naik, dorobakhatun dasodara. Baris keenam 1 2 3. Syajarah naik, rokhosonda naik, tadorobatun
syaddan sarafun dan soro iramanya pancet ya. Halaman 2 satu sing panjang dibaca panjang 1 2 3 to do naik fa kon ka naik mana wa awas la ayat mulai panjang la ayat ulangi mana to do angko 1 2 3 to naik fa kon ka naik mana wa turun la ayat. Terus baris kedua gandeng 1 2 3 to naik fa kon ka naik mana wa awas la ayat. Baris ketiga 1 2 3 zo qo'an qafalaka nama hawas yalaan. Baris keempat 1 2 3 to golafa Zokato'an Mayana'an Wanamahan. Manakala 1 2 3 manakala naik ada saja naik samangkata turun narotama bawahnya 1 2 3 lorombaka naik lorombaka naik kansondaro turun shalantoma terakhir 1 2 3 ada hawa naik kalamana naik jagongkola turun khotola turun. Ini berisi 3 halaman. Wau sing fathah saniki sing kasro kali duma ya, hati-hati kasro kali duma. Halaman 3 1 2 3 nada pasir panjang 1 2 3 Ibi naik Ji khayri naik Rizi turun Si di bawahnya 1 2 3 Urutusu naik Juhun khudu naik Tuzuruzu turun Su shu sudu sudu nek mirip nggih. Sing pertama sin mboten enten titike su. Sing kedua shin lebes nggih enten desisane. Terus yang ketiga su mencucu nggih cirine. Diulangi ubutusu 1 2 3 ubutusu naik Juhu khudu naik Tuzuruzu turun Su sudu. Nek digabung memang lagi mirip, tapi mungkin nek tenggene pun tenggene lafaz mungkin pun saged bedakan. Ketiga 1 2 3 Tivi airi naik Fi pingkili naik Mini awas Yilai. Baris keempat 1 2 3 Tuzu'uhu naik Fu'ulu naik Munu'uhu turun Lulabu. Bawahnya ojo buyu siji loro terus Hakun turu naik Ilusa
habun filah naik hamidatu turun tamanuhun bawahnya 1 2 3 hitung sofa naik sama saja kamu suka saya juga go ya enggak go diulangi itu sofa 1 2 3 itu sofa sama saja kamu suka saya juga. Terakhir 1 2 3 Zulimatu naik Latu riba naik Uhi turun Maronji'u Sodaqallahul Adzim. Oh niku dilalar malih bijing nek pas wae masuk malih Miftahul Jannah mangke diastopi. Pun niki pertemuan insyaallah pertemuan terakhir tenggene bulan Ramadan gitu. Nah, Senin terakhir niki pun kantun beberapa hari malih menjelang Idul Fitri. Niki badhe kula wangsuli kali kula tegesi malih babagan masalah zakat nggih. Dek menawi mangke wonten sing ada pertanyaan monggo. Napa pertanyaan riyin dek menawi wonten sing ada pertanyaan babagan zakat khususnya atau poso saat derenge kula nilai enten Pak. Monggo. Kalau wingi niku ngetos-etos enten apa zakat nomor itu teng sebelah mriku kula ajeng nampa niku sedekah napa zakat piye-piye sinten-sinten mboten enten sing ngaku. Akhire nggih kula kancing dugi mriku kersane mboten dicamel ya. Nggih. Sedekah napa anu sifate kan kula mboten ngertos. Napa kula tulisi hamba Allah. Oh. Mboten enten sing masahi. Mboten enten. Mboten enten sing pasrah. Sing organisasi itu berkata nggih. Nonton sebelah air minum niku. Iya zakat. Nggih. Makane nggih kula jeneng bola-bali zakat niku mboten sah nek mboten jenengan ijab, mboten jenengan pasrahaken. Dicantol notok kaya kunjungan mboten saged. Nek kunjungan nek tulisane karuan. Masih orang main dikancing ditutup nek tulisane wis karuan. Tapi nek zakat kan kudu diaturaken. Iki napa zakat napa sedekah napa fidyah. Saged mau fidyah. Saged mau tenggene akhir-akhir Ramadan iki kemungkinan kathah enten sing zakat umume, tapi mboten mawon mungkin sing titip fidyah. Makane panitia kudu siap saestu. Nah sing zakat ya zakat, sing fidyah ya fidyah, sing sedekah ya sedekah. Nah niku sarae niku. Pun kula enten malih saged kula milai. Oh nggih, kula milai malih. Kula wangsuli kula tegesi malih. Pertama zakat mal. Zakat mal sing paling potensi, paling saged terjadi teng kita niki, teng wilayah kita, teng lingkungan kita sini niku paling mek 3, paling mek 3. Setunggal gini ku pertanian ziraah. Sing nomor kali gini ku 3 perdagangan. Sing nomor 3 gini ku peternakan mawashi. Sing pertama pertanian gini ku biji-bijian sing dienggo makanan pokok sing awet disimpen. Berarti napa? Wis simpel niki beras. Nah, beras niki zakat beras niki enten syarat nisab, enten syarat haul. Nek syarat lintune pun paham kaya jenengan wong Islam iku wae dhewe. Duduk buruh itu pancen wae dhewe niku wis gak usah terang, tapi sing kalih niki sing kedah paham nggih niku nisab kalih haul. Nisab niki ukurane sepinten, batas minimale sepinten nembe wajib dizakati. Ini ku kalau ben ningali riyen jenengan nimbangine rupa gabar maupun rupa beras.
Nek rupa gabah niku nek empun mencapai 1,3 ton minimal nembe wajib zakat. Nek rupa gabah, nek rupa beras empun selepan 850 kilo, berarti 8 kintal setengah nembe wajib zakat. Kurang saking niku dereng wajib zakat. Bukan berarti menging mboten, tapi dereng wajib. Cara jenengan dalaken ya namine sedekah, mboten namine zakat ngoten lho. Maksud cara mboten didalaken mboten dosa wong padhe sawahe cilik tinggalane mboke. Nah, tapi nek ngantos sak monten wau mangke nembe wajib zakat. Zakate kapan? Pas pendak panen. Ben panen diitung. Panen saiki karo panen sing wingi beda yo beda ukurane. Nggih. Nek panen sing wingi nganti sak ton 3 kintal Pak, saiki gak nganti, ya berarti gak wajib saiki, ngoten. Nembe ngentosi perpanen niku diitung perpanen gitu. Sing didalaken niku nggih enten dua pilihan, salah satu saking dua. Nek umpami nyiramine nganggo biaya berarti namung gangsal persen. Nek boten nganggo biaya tada hujan berarti 11%. Lah lek 50-50 yo separuh yo udan yo biaya 7,5%. Oh. Ngedalakane arupi napa? Arupi sing jenengan timbang. Lek jenengan wau nimbangi rupa gabah mencapai 1,3 ton luwih, maka ngedalakene nggih rupa gabah. Diparing wonten fakir miskin utawa dipasrahne panitia taukil njaluk tulung panitia kengken maringaken rupa gabah. Tapi nek empun rupa beras dengan nimbangine mencapai 850 kilo wau, berarti marino ya rupa beras teng fakir miskin utawa titipan panitia. Ampun jenengan aji kerto piyambak wis iki 5% berarti sakmene kilo, ya wis iki duwe ae ben gampang. Nek empek gampang memang gampang, tapi kan syariat iki enten aturan. Aturan iki tedane ngoten. Urusan mangke mustahike fakir miskin niku nampane rupa gabah terus badhe disabi malih tenjenengan, mboten masalah. Pak, aku nyekel gabah ngene iki yo lereng biaya nyelekno macam-macam, tak dol langsung sampean ansar. Oh gak apa-apa, tapi kan jenengan pun masak nih. Mbok, jenengan pikantuk zakat saking kula nyuwun ditampi iki. Oke. Sing paling penting mari jenengan sebagai sing zakat, nggih. Jangan posisikan diri sebagai di atas, nggih. Terus sing nami di bawah, ampun duwe gambaran lek aku sing zakat nang dhuwur, sing nampani nang isor, ampun. Kita niku sing zakat niku nang isor. Sing nampani nang dhuwur. Makane nek masrah niku nyuwun tulung saestu, nyuwun tulung ditampi saestu nggih. Karena nek sekali zakat jenengan zakat itu mboten ditampi gak sah. Makane salah setunggal tandane dina akhir iku akeh wong sugih keliling masrahno zakat gak ono sing nerima sing nopo. Makane mumpung enten sing nopo jenengan matur nuwun saestu. Nek ono lesok tambah ono ngono. Matur nuwun nggih jenengan ampun kersa nampani zakat kula niku matur nuwun kita dibawa soalnya. Nah terus disanjangi mbok niki kula nyuwun tulung ditampi zakat kula arupi gabah sak menten kilo, sak menten mau sampe kintal yo diatur mangken. Aku kabotan aku ya apa lek rupa dhuwit nggih niki kula dadosaken dhuwit nggih. Tapi kan wis pasrah rupa gabah ngoten lho, mboten masalah. Tapi pun jenengan terangaken bahwa iku nang omah ana gabah niku jatahe jenengan zakat nuntut ditampi. Yo tak dol maneh yo rupa nggih Mbak nek didol regine sak menten. Akhire dadi dol iluku mangke. Hukume dadi jual beli zakat terus dadi jual beli sah wong niku kaya fakir miskin niku. Artine mboten panitia sing ngijolno niku, tapi sing nampani mustahik. Ngoten nggih.
Sami beras nggih ngoten. Nek pun diselapaken kok beras terus diaturaken niki zakate sapi kula pasrahaken jenengan untuk ditampi nggih. Aku kabotan aku nang wis akeh. Ya apa lek dadekno duwe ae nggih pun disadeten kula nggih. Akhirnya dadi dol tinuku mboten masalah. Dan nggih enten sing tanggetaken sampai niki monggo. Kalau jagung apa ya? Sami biji-biji ya sami. Jagung nggih sami. Nah, jagung niku rupa sing enten bonggol iki niki. Janggel to. Jangan nek rupa sing ngoten niku 1,3 ton, nek wis dipipil nami. Dipipil 850. Wis ngono to, sami. Nek kebun duren. Boten. Aku kan duren boten. Nah, ngeten. Kenging napa kok tiyang dadah kebun sing omsete berjuta-juta kok wajib zakat. Zakate boten mlebeten pertanian atau perkebunan tapi tijaro. Tijaro iki lho, sing nomor 2 sing keterangan. Sing pertanyaan iki paham nggih? Pun. Nah, perdagangan itu napa mawon sing jenengan dol tinuku sing rupa barang. Boten jasa, barang. Baik sing rupa panganan ataupun minuman ataupun napa mawon pokoke barang halal. Nggih, barang halal, barang suci. Barang halal sing memenuhi syarat jual beli itu, guys. Bangunan, terus sembako, peracangan ya apa yang kula peracangan, toko klambi, napa malih, toko sepeda motor, nggih dealer showroom apa wae pokoke jual beli barang, produk, enten produk iki. Mboten jasa. Nek jasa engko mlebune teng kene zakat. Napa? Profesi niku kontroversi, mangke kula terangaken nek enten waktu. Kaya DPR itu kan gak dodol barang, Pak. Tapi bayarannya kan gede. Lagi mau. Nah, tijarah itu ya apa cara ngitungnya? Sami enten nisope, enten haul. Pokoknya kali ini sing kula terangaken sing apa niku nisop kali haul. Nisop niku ukuran wau batas minimal. Pinten minimale mboten sami kaya pertanian, mboten. Tapi dipadakno karo emas. Zakate emas pinten, zakate naket ngarani. Zakat naket niku pinten? Zakate 80 sampai nisopnya 85 gram. 85 gram niku per grame sakniki 3.045 atau pinten? Sampai 3 juta. Nah, nek 3 juta ping 85 niku 255 juta. Niku ngitung 255 juta iso ngendi? Siji sangka bathi resik saking laba bersih sing boten dikurangi biaya listrik, air, pegawai, renovasi macam-macam. Pokoke cek resik. Cek ditampani resik. Ana rupa duwike. Siji. Nomor kalih napa duwe usaha sing diutang wong sing durung disalur. Nah, niku termasuk kan duwe kita, tapi cuma dijek digawa wong. Loro. Nomor 3 nggih niku aset sing tasik ten toko, sing tasik dereng pajeng. Nek sadyan sembako nggih sembako sing tasik ten toko niki sing dereng pajeng. Nek kaya Indomaret apa Alfamart yo sing sak toko niku kira-kira sak total piro, barang-barang sing jek ono piro. Niku ditotal. 3 niku dikurangi kalih nek toko niku duwe utang. Nah, aku yo duwe utang, yo duitku yo ana sing digawa wong, tapi aku yo utang. Kaya nang pabrik mungkin cukup barang se bayare carry itu berarti kan kita utang dan itu dikurangi niku, seret dikurangi. Dikurangi niku sampe nek sampai nilai total iku enten 255 juta, berarti nembe wajib zakat. Nembe wajib zakat. Nembe wajib zakat mboten langsung pas pada waktu niku tes pertama mboten. Mboten pas waktu tapi ngenteni setahun maneh. Nah, kaya gampangane contoh wong buka usaha. Enten tiyang buka usaha wayahe Ramadan tahun 1445 Hijriah, guys. Soale hitungane tahun niku nggawe Hijriah. Mboten Masehi, mboten. Ramadan 1445 Hijriah. Pertama buka usaha. Niku dereng dihitung.
Niku kan cek dodolan, jangan makin dihitung. Iki badine piro? Wis ketok rada badi tambah badi. Engko dihitung. Iki saiki badine piro iki pisan. Cara ngono kan enten pembukuan. Badine piro? Iki ditambah badi ditambah sing diutang wong ditambah sinang di toko iki jek oleh 150 juta. Berarti dereng wajib. Usaha malih terus mlaku malih dilalah kok sampai Ramadan 1447 Hijriah. Niku dihitung alhamdulillah iki wis iso nyampe 200 juta umpami. Iso 200 juta duwike ditambah sing diutang wong ditambah aset toko. Niku dereng langsung zakat. Ngentosi setahun malih sing aset niki iso tetep atau bertambah atau berkurang. Nek niki setahun malih pendak Ramadan benjing 1448 Hijriah. Nek pancet atau bertambah maka nembe wajib zakat. Tapi nek malah sudo mungkin naudzubillah kena bojo wong, tukune kobongan atau apa. Nah, terus nyusut malih, kan tiap usaha kan nek naik turun ya. Nah, ternyata kok mudun, waduh. Ternyata Ramadan iki malah mudun omsete labahe macam-macam sampai dadi 210 juta. Yo mboten wajib zakat, ngoten lho. Kula matur mboten wajib niku berarti bukannya mboten oleh, mboten cara didalaken namine mboten zakat. Dadi sedekah ngoten lho. Dadi ngitungi kate ngoten. Terus ngedalakane rupa napa? Ngedalakane rupa yatra 5. Kenging napa? Nggih, karena yang bisa dimakan atau zakat naga. Zakat naga itu zakat yang emas perak. Nek wau kan dipadakno nisobe karo zakat emas perak. Niku cara mengeluarkannya karo harganya, karo nilainya. Nilaian saking napa? Minnak dilbalak. Saking dhuwit sing berlaku teng ngene negara niku. Nah, berarti nek teng iki napa? Rupiah. Dadi diaji kerto, diregani. Utange nang wong iku pira, ditambah aset iki pira, ditambah sing nang tuku pira, wis ditotal. Oh, ternyata ono sampai 270 juta dan sudah berjalan setahun. Lah, nembe didalno zakat. Zakat itu pinten? Beda karo sawah wau, 5% utawa 11%. Nek tijarah namung pinten? 2,5% lho. 2,5% itu berarti nek umpama duwike 100 juta. 100 juta kan dari wajib zakat, nggih. Iku kan cara umpama 100 juta niku wajib ngetokno 2,5%. Kan 2,5 juta. Padahal 100 juta dari wajib zakat. Terus pinten 200 juta nggih dereng wajib zakat. Pinten 200 juta dipendet 2,5%. 5 juta. Tapi nek wong wis sampai 300 juta aset tijaroe dagangi duwike sing diutang wong sing nang toko sampai 300 juta niku zakate namung 7,5 juta sing didalaken. Nek sok 400 juta, 500 juta ya tambah kata ngoten. Artinya zakat mal iku paling boten dinilai saking nilai 7,5 juta. Yang ngedalo zakat mal perdagangan niku 7,5 juta. Lek nggon niki zakat mal kula 1 juta, jenengan kusnudon mawon. Oh, paling sisane dikekno liyane. Nah, paling sing 2 juta ditekek kono, sing 3 juta ditekek kono, sing 1 juta ditekek wonten. Nah niku apa zakat tijarah. Lajeng enten sing nandhataken zakat tijarah. Enten monggo. Nggih. Seandainya ada yang zakat tijarah itu berupa uang, terus itu dibelikan barang, tapi dikasihkan barang itu kados boten. Iya. Iya kados wae. Taghiru zakat niku sing berhak namung mustahil. Mustahil niku sinten mawon? Fakir, miskin, gharim. Nggih, makin keterangan sing saged teng mriki nggih enten 8, tapi niku mboten jangkep karena kaya budak pun mboten enten. Sabilillah
nek menurut mayoritas ulama mboten enten. Sabilillah niku mboten enten. Wong sing perang di jalan Allah sing sanes tentara sanes polisi. Perang di jalan Allah sanes tentara sanes polisi. Niku lah tentara polisi dibela negara sanes sabilillah. Bisa pilih khair. Lah sehingga sing ten kita niki terbatas sekali, fakir, miskin, mu'alaf. Mu'alaf niki mawon tiyang mlebet Islam sing tasik dikhawatirno murtad. Dhek mlebu Islam, tapi kanca-kancane, keluarga-keluargane tasik kata sing non muslim. Sehingga sak wanci-wanci dhek tasik katut malih. Lah niki mu'alaf namine. Tapi nek dhek wis mlebu Islam suwe wis 20 tahun, dhek disebut mu'alaf ora. Wis dadi ibu-ibu pengajian malah disebut mu'alaf. Mboten. Sing berhak merubah niku niki. Sedangkan kita sing dititipi selaku panitia mboten berhak merubah. Mboten merubah tahlil. Nah, kita niku Pak, kita kan diwastani amil. Nah, niki. Amil kalih panitia niku buwenten tebih. Benten tebih. Nek amil niku termasuk mustahik zakat. Derek dawuh Allah. Inna shadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha. Melbuni nek amil. Nah, panitia boten. Apa bedane amil lan panitia? Amil niku pegawai zakat. Sing sampun diparingi SK, pegawai negeri zakat wis gamane ngono. Ya wong Basnas. Kita niku mboten. Diangkat oleh amir ulil amri minkum. Niku sing mempunyai wilayah, sahibul wilayah. Nopo nek daerah yo diangkat karo provinsi ngoten lho. Provinsi diangkat oleh nasional kaya ngoten. Niku sing disebut amir. Nah, kita niki sing ngewangi zakat nggih. Niki tak mutabarik namine. Mutabarik niku wong sing sukarela bantu wong sing zakat. Ngesakne wong zakat nek kongkon otong-otong rono, mlaku-mlaku rono, tak ewangi ngoten. Niku mutabarik. Kita niku sing kula tinggal kuat mriki mutabarik. Mboten apa niku infak fisabilillah. Berarti menginfakkan dirinya untuk membantu fisabilillah. Mboten masalah. Tapi mboten berhak sedikit pun atas zakat. Mau apalagi merubah malah mboten bisa. Wong cukup zakat ae bahkan nek dhewe kok diparingi kudu nolak. Ana panitia sebagai mutabarik, mboten fakir, mboten miskin, nggih, mboten gharib. Kok diparingi zakat kudu nolak. Kula sanes mustahik zakat. Karena zakat itu jenengan angen-angen nggih, zakat itu kotoran. Aja royoan, zakat itu kotoran. Kotorane wong sugih, donyane iku diperes, kotoran itu diwanekno. Sakjane nek diangen kotoran, makane wong sugih iku menehno kotoran sakjane. Kok enek wong gelem nampani alhamdulillah matur nuwun. Padahal iku kotoran iku. Makane kenging napa kok Kanjeng Nabi sak keluargane mboten nangsal nabi zakat? Karena itu kotorane wong Islam. Gak oleh Nabi Muslim. Nabi iku angsale nampa hadiah. Napa sedekah mboten nangsal, napa zakat malah mboten nangsal. Iku kotoran. Tapi hadiah itu penghargaan. Zakat itu dari atas ke bawah gitu ya wow. Tapi nek hadiah itu dari kita santri atau dari kita murid sahabat kepada junjungannya, kepada tuannya, kepada yang dimuliakan itu hadiah. Pun iku zakat tijarah gitu. Diberikannya harus berupa uang, mutakawam sing wau. Donyaku piro, bondo tijarahku piro, terus diambil 2,5% piro, lah niku dirupakno duit niku, terus kemudian diwenehno. Dipecah-pecah mboten napa-napa. Dipecah. Momo iki aku 300 juta, berarti zakate 7,5 juta. Tak pecah. 500 kono, 500 kono, 500 kono, mboten napa, mboten masalah. Tapi mecahe kudu tenggene mustahik. Sing nampi niku kedah saestu-estu mustahik. Nah, kadang-kadang kan wong wegah, Pak.
aduh sore nyebar rono wis langsung dikene panitia. Nah, panitia mangke sing ngedune. Tapi ngene kudu ngedune teng ngene sing berhak mustahik niku. Tur mboten asal diowahi. Nek nilainya tok dipecah-pecah mboten masalah. Karena 7,5 juta niku 20.000-an yo tetep 7,5 juta. Nyato 1.000-an yo tetep 7,5 juta. Secara nilai mboten berubah niku, hanya pecahannya saja, mboten masalah. Enten sing tandhaken saderenge kula nganu teng kene niki peternakan mawashi. Nggih, paham nggih, termasuk emas. Nah, tiyang nek gadah emas. Emas sing napa sing wajib dizakati? Emas sing mboten didamel, Bu. Nek emas sing jenengan agem, mboten diitung. Mas batangan. Nah, emas batangan. Pokoknya emas sing mboten didamel fully, sing mboten didamel perhiasan, ditekek nang kotak. Batangan, antan, atau bahkan gelang-gelang kalung tapi ora tau digawe blas. Disimpen tuh. Cuma disimpen tok. Niku mangke ditotal. Pirang gram? Nek sampai 85 gram, tur sudah setahun nembe wajib dizakati. Lah, makane enten tiyang curang niku khilaf nggih. Tiyang pengin gak dizakati, gelange digawe. Dadi setahun kurang saulan kurang rong-wulan apa duwe gawe digawe. Mboten wajib dizakati. Engko disimpen malih. Engko akhire cara hitungan bulan dadi 0 malih. Engko mari saulan, ulan kedua, ulan ketiga, kabeh ulan ke-11 dienggo maneh. Iku curange ngono. Tapi secara hukum mboten napa pepeng syarat itu tidak pernah dipakai. Perhiasan yang tidak pernah dipakai. Pun niku sami nggih 2,5%. Ngedalakane berupa nilainya, uangnya. Wonten nggih? Pun enten sing tanggel malih Jual belinya memakai alat-alat korporasi. Apakah itu masuk aset? oh, boten. Jual belinya murni jual beli harga, boten kate akomodasi atau dikurangi boten angsal. Boten angsal. Pun nggih. Terus peternakan. Nah, peternakan kula aturaken nek kan sing wajib dizakati namung unta, sapi, kebo, wedhus kacang karo wedhus gibas gitu. Kacang gibas. Gen kancane itu. Lintune mboten wajib dizakati. Duwe piti akeh niku sing dizakati mboten peternakane tapi tijaroe. Perdagangane. PT sakmu akeh kan mesti didol dituku. Nah, sing diregani niku zakat tijaroe, bukan piti ku sakmene tak tono pirang ekor mboten. Tijaroe. Berapa nilainya? Pun nek unta insyaallah mboten enten. Kebo koyane mboten nate tumeng kula mriki. Nah, sapi niki nembe wajib dizakati nek sampun gadah 3 dosa. Tur sampai setahun. 3 dosa niki bertahan sampai setahun. Ngedalakannya pinten setunggal tok. Terus kemudian wedhus gibas atau wedhus kacang niki nisope sekawan dosa. Sekawan dosa niki bertahan sampai setahun. Nek umpama tengah-tengah tahun kok napa didol ana sing mati apa diwenehno wong napa dibeleno genunapno anake terus kelong 40 dadi kelong boten wajib. Ngoten nggih. Tapi nek 40 niki bertahan bahkan iso nambah sampai tenggene akhir tahun maka nembe wajib dizakati. Mek situ tok. Wajib zakati mek setunggal tok. Pun niku sing napa niku zakat mal. Terus penerima zakat, kalau tegesi malih, penerima zakat niki kan enten 8. Innamas shadaqatu lil fuqara. Fuqara niku sinten? Jenengan ningali fakir miskin niku ampun saking omahe, ampun saking kendaraane, ampun saking kelambine, ampun saking kerjoe ampun. Tapi sing dadi tolak ukur tenggene fikih niku penghasilan dan pengeluaran. Wis ngono tok. Pemasukan dan pengeluaran. Nek penghasilane mboten saged nyukupi setengah kebutuhan, setengah lho gak nyampe. Maka piyambake fakir. Senajan omahe gedhe.
Tenggene kitab niku disebutaken senajan ana wong duwe pembantu khodim, duwe budak, tapi piyambake penghasilannya mboten saged nyukupi separuh dari kebutuhan, piyambake disebut fakir. Meskipun dia punya markup niku kendaraan, meskipun dia punya napa niku pembantu, tetap mboten disebut kaya karena hitungannya niku dari penghasilan dibandingkan dengan pengeluaran. Nek penghasilannya niku belum mencukupi 50% dari kebutuhannya, mungkin mek 40%, mek 45%. Dhek cukupe niku kira-kira 5 juta, tapi bayarane gak cukup setengah lu gak nyampe, 2,5 juta lu gak nyampe. Nah, niku namine fakir. Tapi nek miskin niku rada munggah titik. Nah, sasret titik. Yen niku tiyang sing mboten saged nyukupi seluruh kebutuhannya, mboten sampai 100%. Tapi dhuwure fakir. Mestine kecukupane dhek 5 juta. Tapi dia bayarannya olehnya 4 juta, 3,5 juta, maka mboten wajib. Terus antar tiyang satu dengan liyane niku benten. Nggih. Aku butuhku 5 juta, berarti sampeyan yo kudu 5 juta. Ora padha, jumlah anake beda. Semakin banyak anak berarti semakin banyak pengeluaran. Otomatis semakin banyak bojo, tambah. Pokok kebutuhane wong ora padha. Omah cilik sing listrike 450 karo omah gede 1300. Sami mboten bayar listrik. Lah gitu. Dadi ningali niku ampun saking griyane. Enak yo omahmu gede wis dadi wong sugih gak wajib trimo zakat. Apane listrik kutok wis ngentek-ngentek berarti mboten sami tiyang antara kebutuhan satu dengan yang lain. Basra satu apa pernah membuat perinciannya saat ini fakir itu namun memudahkan mau, tapi nilainya kembali ke masing-masing karena tiyang niku kebutuhan kewajiban nafkahnya tidak sama. Kados kula sing kula wajib nafkahi nggih paling nggih bojo kula mek siji. Oh, mek siji pun. Wis dibel kate ngomong tambah wis dibel pisan. Pun manawi enten kirane nggih ngapunten kathah pancen nggih dereng saged maksimal nggih nek pembahasan enten iki kelas-kelasan kudune bertingkat-tingkatan pun mungkin termanfaati insyaallah lintu wektu disambung atau jenengan japri atau pripun nek sing enggak ada permasalahan nggih ben zakat kita napa ibadah kita sedaya ben sah amri nggih ngoten nggih subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha